Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inu wa na'udzubillahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'du. Faqala al-musannifu al-imamu al-alim al-allamatu asy-syaikhu Muhammad ibn Abdurrahman asy-Syafi'i rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa amaddana bimaddatihi wa afadha alaina min barakatihi wa asrarihi fid dharain. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi iki satu fasal wa tafakulan do sepakat sapa para imam madhab ala anna qatila nafsihi ing atase sak temene wong sing bunuh diri iku sulliya alaihi dipun salati alaihi apa ing atase bunuh diri. Mergo apa ae wis, bah putus cinta, bah kakean utang. Sepakat tetap disolati. Cuma sing dadi masalah waqtalafulan beda pendapat sapa para imam madhab hal yusolli alaihil imamu. Apakah yusolli nyolati alaihi ing atase wong sing bunuh diri niku wae matine mergo bunuh diri. Omane ngombe baygon po. Lucu. Baygon sirup. Bayar jaminan mutu. Sapa al imamu imam. Apakah pemimpin desa itu juga nyolati atau ndak? Dudu imam-imam anu nggih. Iki pokoke pemuka. Pemuka di desa niku. Faqala moko ngendika sapa Abu Hanifah ta Imam Abu Hanifah wa Syafi'i ulah Imam Syafi'i yusolli alaihi. Nyolati sapa imam alaihi ing atase qatili nafsi. Wa qala Malik lan ngendika sapa Imam Malik wa qala Malik lan ngendika sapa Imam Malik mangqatala nafsahu au qutila fi haddin. Man utawi sapa wong iku tilaiku qatala iku mateni sapa man nafsahu ing dheweke man au qutila. Wis mateni awake dhewe piye? Ya bunuh diri lah. Oh ya iso. Ka iso jane. Gampang ya, gampangane. Au qutila utawa den pateni sapa man fi haddin gara-gara hukuman. Mati dihukum. Fa innal imama krana moko sak temene imam la yusolli niku mboten nyolati apa imam alaihi ing atase mangkotala nafsahu au qutila fi haddin. Mergo napa nek padha-padha disolati kok gak duwe efek Mas. Ditinggal Ngono ben beda. Ana wong misale gak tau salat ngono gak tau konangan salat. Lah iku pemuka-pemuka agama sarannya ndak usah ikut. Ndak usah ikut nyolati, dadi ben wong-wong umum ae. Gitu. Ben ono bedane, Mas. Oh, Mbah Yai yo nyolati. Wah. Piye terus? Apa bedane mbek sing salat? Ben ono bedone ngono. ora aku bambu gak ono. Lah piye? Kan imame gak oleh nyolati. Dudu gak oleh, Mas. Iki pasale dudu gak oleh. Nanti makmume terus piye? Salat dhewe. Lho dudu imam kuwi. Dudu imam kuwi. Imam anu lho. Penak ngono Pak terangnya Pak. Ya siji ae lah keng kon nyolati misale wong gak tau salat ning dunya, gak tau salat, gak tau ketok jamaah, gak tau apa. Ya wis sapa ngono kon nyolati situ ae, cukup makili fardu kifayah wae. Aja montok gruduk padha salati kok. Lah, bae padha ae salat gak salat, mati pancet disolati lah ngono. Gak apik ku Mas, gawe masa depan Bungi ngono lho Pak. Indonesia. Kowe nek ora gelem salat tak salati. Lah ya, situ ae tapi ya sing ngomong kuwi tok. Heeh, situ ae. Ben kena jadi pelajaran. Wa qala ngendika Ahmadu sapa Imam Ahmad, la yusolli mboten nyolati alimamu sapa pemuka kaum alal qatili ngatasi wong sing bunuh diri. Maksudnya qatili nafsi. Wala ala qatil. Oh. Duduk berarti Mas, pembunuh. Pembunuh ngono tok, ndak nyolati. Imam mboten nyolati wala lan ugi mboten nyolati ala qatili nafsi ngatasi wong sing bunuh diri. Wa qala Zuhri lan ngendika sapa Imam Az-Zuhri, la yusolli alaman kutila fi rajmin au qisasin. Mboten nyolati sapa pemuka kaum alaman teng tiyang kutila kang
dipateni sapa man fi rajmin gara-gara hukuman rajam, matine gara-gara hukuman rajam, au kisosin utawa kisos. Titik. Wa karihalan mboten remen memakruhkan ngoten nggih saged. Mboten remen Umar bin Abdul Aziz sapa Imam Umar bin Abdul Aziz as-sholata ing nyolati alaman ing atase wong kota lakang mateni sapa man nafsu teng dheweke. Mboten nyolati Umar bin Abdul Aziz. Ana bunuh diri mboten nyolati. Wa qala al-Auza'i lan ngendika sapa Imam al-Auza'i la yusolli alaihi mboten nyolati sapa Imam alaihi ing atase mang qatala nafsahu. Wa angkota datalan iku dipun riwayataken saking Imam Qatadah nahu tawi sak temene Qatadah la yusolli mboten nyolati sapa Imam Qatadah ala waladi zina ing atase anak zina nek mati maksudnya. Piye iki? Ya anak hasil zina, cokoke weruh tenanan lho Mas. Soale tetepe zina iku kudu ana tuduhan sik. Kan ngono runtutane. Saiki ora enek lho, Pak. Lho, mesti nek ngarani ya kudu ana buktine lho, Mas. Omone aku ngarani wong, urus aku apa? Aku ngarani ana wong zina misale. Lho, urusan kan gak dijak lho, Pak. Lho kuwi. Kudu urusan yo. Aku ngarani wong liya iku lho, durung 3 wulan ae mari. Kowe enak-enake ora dijak, itu pegel. Nah, aku pasale duduk kuwi, mergo mek oleh kabar tok kuwi mang kaya oleh 3 wulan wis manak. Nikahan oleh 3 wulan wis manak. Lho, mosok to? Ya apa ngono kuwi hukume? Kok hukume piye? Ya hukume mergo aku ora dijak iku mang pas wayah kejadiane kuwi lho. Gak dijak. Iya kuwi salahe ngono. Dadi kudu nekakno saksi, lek gak nekakno saksi ndak ada isbat zina dan harus di hadapan hakim. Dadi repot mentokno waladis zina. Konsepe ono tapi prakteke sulit. Wa anil Hasani lan iku saking Imam Hasan annahu tawi sak temene Imam Hasan la yusolli mboten nyolati sapa Imam Hasan ala nafsa ing atase wong nifas nek mati. Nek gak mati lah apa disolati. Won. Itu nifasnya tuh. Hah? Ya mbuh. Pokoke gak gelem ngono Mas. Imam Hasan iki gak gelem nyolati. Imam Hasan ndak gelem nyolati wong nifas. Padahal nek wis nifas mati kan didusi. Ndak ro. Pokoke Al Hasan kan gak ro aku. Njare ndono sarai mang jarimu gak usah disarai. Sarai tambah ruwet. Nah, mandek iki. Yo mesti iki sapa lho Hasan sapa? Ya paling ya murid-muride kuwi ya Mas. Madzhab papat nih Mas. Heeh, murid-murid ya. Wis entek buri-buri. Padahal kan nek wong nifas niku kan didusi mayat itu kan wis ilang dah atase. Iya. Nah, iya kan ilang. Berarti nek gak didusi gak gelem deh. Mari didusi paling gelem paling. Engko tak takokne ya. Faslun tawik satu fasal. Walawis tusyhida junubun walawis tasyhada junubun ya kena tak setelah wis. Walawis tusyhida lamun dianggap apa jenenge mati syahid junubun sapa wong sing junub. Wah, mare ngantem melu perang. Piye iki maksudnya? Kasare ngono. Iki pas ngantem mati. Ya kena weh, gak apa-apa. Sik ganjing berarti. Iya lho. Sakne ngene iki. Wis oleh nikah mut'ah, mati yo ya ngantem. Kan biyen oleh Mas, nikah mut'ah. Kaya adoh. Angsal Kanjeng Nabi angsal. Udian nikah mut'ah. Ngarape repot. Ning ndi ngarape ning guwa. Ndak ro, gone weteng to. Pak iku gone musuhe, Mas. Wayah hot-hote yo. Kan nyocok oblek. Ngecok mbok ono oblek. Terus ono derap langkah masuk. Aduh, ono wong Mas. Apa iki? Pateni. Yo. Gak mati. Lah kok ya hot-hote kok mati. Gak mati wis, loro karo mati wis mati musune. Lah mungkin wong kuwi iki kasuse. Nah pas junub mati. Ndek waktu perang ngono. Lam yusal, mboten usah didusi sapa junubun, walam yusalla alaihi lan mboten usah dipun salati alaihi apa ing atase junubun. Inda Malikin miturut Imam Malik wa huwa lan utawi kaul menika al asah langkung ingkang langkung sahih.
mim madzhabi Syafi'i saking madzhab Syafi'i. Titik. Wa qala Abu Hanifah lan ngendika sapa Imam Abu Hanifah yusalu tetep dipun dusi. Ngaran api. Dengaren apian. Paling ngene gak tahu. Yusalu dipun dusi sapa junubun sing ustushidan niku wau wa yusallalan dipun salati alaihi apa ing atase junub. Titik. Wa qala lan ngendika Ahmadu sapa Imam Ahmad yusalu tapi wala yusalla alaihi. Dipun dusi sapa junubun sing mati ning keadaan perang niku wala yusalla alaihi tapi mboten dipun salati alaihi apa ing atase junubun. Titik wal maktulu min ahlil adli wal maktulu lan utawi wong kang terbunuh min ahlil adli saking wong jejeg. Maksudnya wong waras biasa. Gara-gara mati niku fi kitalil bugolti ing dalem merangi pemberontak. Hukume niku ghairu syahidin sanes syahid. Sehingga fayusalu dipun dusi sapa maktul niki wa yusalla alaihi lan dipun salati alaihi apa ing atase maktul inda Malikin miturut Imam Malik lan ugi wa ala rajihi lan miturut kaul ingkang unggul min qaulai Syafi'i saking dua kaulipun Imam Syafi'i salah satu dari dua kaulnya Imam Syafi'i. Titik wa qala lan ngendika Abu Hanifah sapa Imam Abu Hanifah soal al maktul min ahlil adli niku la yusalu berarti dianggap syahid ambil Abu Hanifah. Mboten usah didusi sapa maktul wala yusalla lan mboten dipun salati alaihi apa ing atase maktul. Wa an Ahmad dalan niku saking Imam Ahmad riwayatane utawi dua riwayat. Maksude sing setunggal kados apa jenenge? Kados Malik kalih Syafi'i. Sing setunggale kados Abu Hanifah. Ngoten maksudnya. Dua riwayat dari Imam Ahmad itu yang satu bilang yusalu wa yusalla alaih, yang satunya lagi riwayat dari Imam Ahmad la yusalu wa la yusalla alaih. Wa man qutila min ahlil baghi fi halil harbi husila. Wa man lan utawi sapa wong ngikuti lan iku dipateni sapa man min ahlil baghi setengah saking wong sing pemberontak, termasuk pemberontaknya sekarang. Pemberontaknya mati terbunuh fi halir harbi pas perang. Husila moko dipun dusi sapa man wasulliya alaihi lan dipun salati alaihi apa ing atase man inda salatati miturut tiga imam saklintune Imam Abu Hanifah. Wa qala lan ngendika Abu Hanifah sapa Imam Abu Hanifah la mboten usah husila mboten usah sulli alaih. Titik wamang kutila zulman fi ghairi harbin wamanan utawi sapa wong ngikutila kang terbunuh sapa man zulman secara zalim fi ghairi harbin di selain perang mongko yusal dipun apa jenenge dusi sapa mang kutila zulman niki wa yusalla alaihi lan dipun salati alaihi apa ing atase mati tapi terbunuhnya dia itu secara zalim mbok dijojok silite sampai cangkeme padahal dalam keadaan tidak perang inda Malikin miturut Imam Malik wa Syafi'i lan Imam Syafi'i wa Ahmad lan Imam Ahmad. Titik wa qala lan ngendika Abu Hanifah sapa Imam Abu Hanifah ing kutila bi hadidatin dirinci malih niku kalau orang yang terbunuh secara zalim di selain perang itu dibunuh bi hadidatin dengan benda tajam cewas langsung bongko lam yusal mboten usah didusi sapa man kutila dzulman niku wau. Sebaliknya wa ing kutila lamun dipun pateni sapa man kutila dzulman niku bimithqalin atau bimutsaqalin kelawan benda tumpul pentung misalnya usila moko tetep didusi sapa man kutila bimutsaqalin niku wasulliya lan dipun salati alaihi apa ing atase man kutila dzulman. Pun niku mawon niki mulai winginane bahas muta mati ya. Faslun wattafaqu ala annahu la yusrahu sya'rul mayyiti wa huwa alam bisawab bisil Fatihah. Mati ya. Paling paling libur paling. Bismillahirrahmanirrahim. Dan waktu alaihi. Pas. Oh. Aduh, pas berarti. Pas mati. Bayu. Ayo.